Cih. Cek oh. Aturkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinarak, sugeng pepanggihan kalian seni tari kudu kepang ingkang keparingan asma Turangga Siswa Teja Budaya ingkang dipun pandhegaken langsung panjenenganipun Bapak Moralek. Dalu punika kita sarawan ketimbalan wonten dalemipun Bapak Wawan so Ibu Warsini. Kati hajat inggih punika ngitanaken putranipun ingkang keparingan asma Yusuf. Mugi-mugi putra saking Bapak Wawan saha Ibu Warsini ingkang keparingan asma Yusuf dados putra ingkang saleh ngabekti dumateng tiyang sepuhipun migunani tumraping bangsa lan agama. Para rawuh kasar putri, boten kesupen saking seni tari kudu kepang Turangga Siswa Teja Budaya ing dalu punika nyai wajib wonten tlatah Purwo Binangun Gang Sutamto yud doa resunipun dumateng kaki danyang ingkang Madepok utawi ingkang babat desa wonten Kelurahan Makroman Kecamatan Sambutan Kota Samarinda Kalimantan Timur Indonesia. Para kasubutri, semoga dipun persani anggenipun atur panglipur saking seni tari kudu kepang Turangga Siswa Teja Budaya wiwit ngantos titi paripurna pagelaran samangke. Mugi pagelaran Turangga Siswa Teja Budaya dipun paringi gangsar anggenipun nglampahi wajib ing dalu punika wonten dalipun Bapak Wawan so Ibu Warsini. Dalu punika kita serman dipun regengaken kalian Eldira Audio Sound System. Semoga saking sasana katerakan sugeng dalu, sugeng pinarak sugeng amber sadi. Semoga sasaran kalian Turangga Siswa Teja Budaya.
para kasubodri. Dalu punika Bapak Wawan saha Ibu Warsini keluarga gadahi nadar utawi gadahi ujar. Mbok bilih putranipun Saras ugi mbok bilih Bapak Wawan saha Ibu Warsini gangsar anggenipun pados sandang lan teda badhe nimbali seni tari kuda kepang turangga siswa tejo budaya. Dalu punika napa ingkang sampun saking Bapak Wawan saha Ibu Warsini sampun dipun laksanani, mugi-mugi wonten danyang ingkang nagih utang, bumi nagih janji, luhur nagih catur. Amin. Allahumma amin. Ugi hajat lan niatipun saking Bapak Wawan saha Ibu Warsini sampun dipun laksanani. Semoga sesarengan dari kupat luar ingkang sampun dijemput Jepang kalian Bapak Wawan saha sesepipun tejo budaya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma amin. Oke, kalau mau nggih. Dari kupat luar saking Bapak Wawan saha Ibu Warsini sampun dipun laksanani. Mugi-mugi boten-boten danyang ingkang nagih utang, bumi nagih janji luhur nagih catur. Amin. Allahumma amin. Sedanten napa hajatipun saking Bapak Wawan sampun dipun laksanani nggih. Dalu punika ugi sampun nimbali para kanca-kanca saking seni tari kuda kepang turangga siswa tejo budaya. Semoga sinambi ngerantos medalipun utawi sinambi ngerantos sesugo sesaji saking turangga siswa tejo budaya. Setunggal tembang nggih Mas Romansa. Semoga dipun aturaken setunggal tembang saking seni tari kuda kepang turangga siswa tejo budaya Eldira Audio Sound System.
Rahman. Gara-gara libur 1 bulan. Libur 1 bulan. Iya, iya. Semoga dipun laras tambang kelinci ucul saking Turangga Siswa Teja Budaya ingkang dipun pandhekani langsung panjenengan Bapak Munalek mugi saged ndadosaken suka rananing penggalih katur Handika Sami. Putri. Ing mriki kita sak rombongan saking seni tari kuda kepang Turangga Siswa Teja Budaya. Ngaturaken sesungguh sesaji. Nuwun. Dewa ngarasane Gusti Ngamawa kawas sambut diangen menatur panglipure dalu mriku ngantos titi paripurane pagelaran Turangga Siswa Teja Budaya. Kales Sabiko
Ambet pasang kalimat tabit jagat dewa batara jagata undi dah yoji Arya Joko beryo sawo galing Arya bakal mleboni pateboyne bangsa Pakuta Walanda ana Surakarta hadi kita. Oh. Yo. Dewi Sakro. Oh. Los. Yota baik pakestu Dewa Dewa Sami Mugia Karo Kandang Putra Turangga Siswa Tejo Budaya Halus Ing Sabdika Mangungkum Mrigangsa Kang Tirabu Mangungkum Mrigangsa Kang Tirabu Pratandha Sang Bapa Minggah Salameting Sanggar Pamuja Nuwun dumateng arsani Gusti Kang Praha kawasa Anggayuh keselamatan Anggayuh ketentreman dumateng warga agung Turangga Siswa Tejo Budaya Angrasuk busana kawibawan Pandang Agung Cinandra Sang Pandhawa Jumrot Candrika Warok saking Bantaragi Warok saking Ponorogo Sumber Jojo Sumber Jojo Rorotan Basmama Alur Mandi Sinari Gunito Tumuju ing Sanggara Pamujat Tumuju ing papan kiblat Dewa Pancur ingkang dipun pandhegani Sang Bawang sami nyedak ukuse dupo Turangga Siswa Tejo Para kaseputri lamun negari Sang Bapa sampun samapta gati yoga ing giri lenggah saknginggiling Siti Sendakep saluku juga netra mandang pojok ing grana datan obah datan musik sesubuh sesaji Turangga Siswa Tejo Budaya
sirep sidhep prawanem tatanana sabare walang alisi. Datan mapah risang bapa kang sigra wijili saking sasana busana lumampah tumuju ing sasana pasanggrahan agung. Angobong dupa ratus nyang seta. Angobong dupa ratus menyang seta kuku sing dupa kang kumelun. Kuku sing dupa kang kumelun gandanya mangambar kabar. Kuku sing dupa kang kumelun gandanya mangambar ngambar. Angabeki papan pagelaran agung andamel ageting para dewa dewi. Para hapsara. Para hapsari. Para widodara lan widodari ingkang wonten kahyangan salendra. Wono. Andamel para Jawata agung ingkang sami kumelun wonten ing Sawada ngrawi sumbering gara-gara. Gara Gurnita Reka Giri. Gegarane sang bapa gegarane sang bapa sendakap saloku tunggal salapete ngadeg nutupi babahan hawa saka amata aji ponco ing griya. Sigra mlesat cagar lan sarananing kabudayan Jawa hamu muji kersaning Sang Hyang Jagat pratingkah pinangka dewane kalanggangan ing Ratri Jagat Tritunggal. Jagate jagate manungsa. Ugi jagate lalembut. Rontong jagat wetan moyo jagat kulon. Ana padang dudu padang erina ana peteng dudu peteng kemeng. Ana sejatine rasa-rasa sejati ya iku sejatine teja budaya. Ing pangajab mugi warga agung teja budaya tur manglipring dalu punika ngantos ing paripurane pagelaran dipun paring kawijahan kali sami kala haim rahayu kang sami topi nabi inanto
iringane penanggung sarontenmu kabeh umat padha keplok sora puji dadi pangalembono Kanca Gusti kanthi sora gembira gawe nyata tansah paring nugroho ayo kanca kabeh berengan memuji Tejo budaya ingkang darbi sesanti Papai dawuhe mangko gati wujudake pakaryan ingkang nyawiji Ojo mawis tulapan lae sengkolo Dosa popo angren citata sesaji Kasrana wani rasong papaja Nugroho saking Hyang Widi Irabulno Geniro Darbi Pranjongko Pinantuwa Berkah Basuki Yuwono Kang becik titik Kang olah bakal katurung Sesenggi turungkan Kejabut jaya Sampun paripurna diperiksa popo pamuji rasane Gusti kaliyan lemakson minangka tunggule pritata kabudayan Jawa Risang popo turangga siswa tejo budaya kawayu surat kadene sak soto sak kala risang popo Juwang kalumampah tumuju dene papan panggen kanggo risang popo gedruk bumi kaping 3 saya gede biar kantos pecetingan sinebat Yai Sakatiba Turangga siswa Tejo sampun paripurna kenipun risang popo memuji karsaning Gusti kalih lemaksana minangka tunggale pring tata kabudayan Jawa risang popo jumeneng asa pejutke samat diman ketengal lolok kados singa bareng ing wedan tani muksa wah roko turangga siswa tejo
dari sang popo. Gegara dari sang popo salah pating ngadeg nutupi babahan. Songo mata aji ponco ing driya. Amadeng pucuk ing grana. Amadeng pucuk ing grana kang tansah meminta marang kanugrahan Gusti Kang Purbing jagat. Amring kalesing para putra-putra kang sami mangreh hayu. Ayu. Rahayu kang samyuk inangge. Wah. Robo. Tejo. Budhe. Lorop sirop sidom. Lorop sirop sidom ramanung datan ana sabawane wong lisik godhongan datan sami moh sami rono datan lumampah. Beri sang popo angkat jejer jero pindho kasta piantel minangka piantel Inggris sang popo kemapat kemepet sak pucang aren gedene. Poposon yen sinapetake bumi sikar rapat gunung jugruk apa maneh sinapetake calon manungsa bakal ajur tanpa dadi bebasan pisok bedah kawat contro ati buku. Wah, roko. Tronggo sesuatu tejo budaya. Iku sono Joyo Wijaya Tejaya karena lebur dening pangas Tudi. Sapa kang nandur becik bakal ngundha wae bakal tingkang becik ketitik kang ala bakal ketara. Sapa kang nandur becik bakal ngundha wae bakal tingkang becik ketitik kang ala bakal ketara. Sapa kang tumindak temani kono wayune bakal tinemu sapa kang tumindak citra ing kono wayune bakal mesti sirna. Sapa bocah-bocah wong kang lalisi bocah wong kang eling kelas padha kawasan. Tunggal guru aja ganggu tunggal popo aja godho tunggal kawruh aja kawe kisruh. Nyuwun tambahi dewe dipangestu. Mugi kali para putra-putra kang sampeyan mengku karya kalis lir ing sandi kala. Wah, roko. Tronggo siswa tejo budaya. Siswa tejo budaya. Para putri, kalau wawuri sang bapa Turangga siswa tejo budaya. Sampun paripurna anggenipun ngaturaken sesuguh sesaji nuwun dumateng ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa mugi anggenipun atur panglipur ing dalu punika wit ngantos
Titi paripurna pagelaran saking Turangga siswa Teja Budaya dipun paringi kawilujengan kalis ing sami kala. Para kaseputri sinambi ngratos medalipun para putra-putra saking sanitari Kudu Kemang Turangga siswa Teja Budaya